lapor pangkar malah soal apa? Ini tuh gandeng suaraku ringkih tuh rela, masku Jakarta, Pak Yoto, di Cilik, gule ono kancaku senengnya Agus kuwi tukang merangke, son nenggon gedung film, aku gule, pulau ini dalang mas Agus, gede, adik mana? Oh adik, banyak tau gede, acung ini pun acung dam, pengurang, wah, jangan patuh salah tin apa sakit deh. Pun nggak temen, pian patos, speaker, pilih pull ring, gile, sekrupe tikut gambarnya. Neng jenengan ampun gulek teng Solo, Yojo Semarang ampun nembut kenal buat nanti. Gambar neng Solo Yojo kenal neng, aku neng Semarang. Toko elektros itu besar di Semarang di Harapan. Wah itu nggak ada pak, di sini nggak mungkin orang beli pilih puring. Berapa harganya? 65.000 zaman semono. Pak Murung ya sapa pengeras Mas Anung di pengeras aku di pengeras. Mas Anung pidato ning soran ning arep salon dilalah ora bengung salonku. Esuk aku parani jenate Srianto. Nggih. Hey. Dikon ning Solo aku nang Mas Anung. Dhisik Mas Anung nimbali aku rumah Pak Di Mas. Mas nek pengeras biyen kula tumbas pripun? Urung eneng anu, apa jenenge? Mixer lu ngene. Towa berarti. Mixer iki sing gawe Mas Agus kuwi, oh. Iki 8. Anggur cetit tabang 8. Nggih. Yeah. Dadi aku mayang kuwi dhisik kuwi nganggo aki iki 6. Sewengi entek. Yo entek. Megane salon dhewe, horeng dhewe, ngono kuwi lho. Salon kok kapinten, Pak Din? Salone papat. Salon papat, horeng siji. Horenge papat. Orang tua ini kok? Iya. Kuih papat? Iya. Lho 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 lho. Aku ini kari-kari ini, yang mayang lo yang ini. Tadi ini cuman banget. Pengerasku dobel lho. Iya. Bejok. Orang rakit. Tak bisa apa, tak bisa apa. Saking suara aku itu rapi. Men rodo cedok. Kenapa pengerasnya itu ada yang jika wayangan lasulan kampung mencukup kok? Iya. Iya. Aku mau dobel. Anu pilih sing anu nya telu niku sing kaya anu niku lho Pak Dik. Enggak sing sing mekar sing kata anu ya anu ne mburi bunder. Ini ta Pak Dik ta dulu. Ya jaman semen kan dari ngenten wong perlu Mas. Nggih. Pian pirsa lu ra bareng pun maju niki. Tahun pinten niku Pak Dik? Mboten kok dicek pun tahun. Mrangguri. Mek mata niku. Tahun pinten niku? Tahun piro ya? 7 bulan mboten. Berarti mek datok niku. Speaker kali. Nek mikir mik batokan. Mik batokan yo pilih ning golek pilih perusahaan sing lawas mbiyen. Mik sing biasa drenten mbiyen. Urung. Berarti yo rada maju enek mik Maruni. Oh Maruni nggih. Wis rada maju. Maruni aku patu. Nggih. Lah berarti nganggo miki duwe miki duwe sound system tahun pinten pinten perkiraan. Lah iya. Kita ngeselan kalih. Ya sekitar kuwi. Oke, lian mak engko Pak Nura, Pak Mbah Drono. Iya lah. Oh, gelangan ngomong apa son kuki 6. Ngabyok aku ini wong jagong wong mobil. Berarti dhisik sane jenenge wis elek-elek isan jan. Terus tukang pengeras Mas Anom, Mas Anom akhirnya gawe. Nggih. Anggur bulegen aku teko pengeras wah Pak Dik, pengeras sing ben jero apik niki kula nudure muring pae bendina. Kok ora koyo ngono Mas kok ngomong apik niki. Lah ya. Akhir mun ning jeh bangku ngono ya, aku nyira toko ngene iku mbon sawu tak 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 anu niku lho. Cengkeh. Ku apik iki wayang aku. Berarti ngetase rokok ketek-ketek. Heeh. Aku biyen udutku udah ngeram kretek kuwi lho. Udah pada ngeram gua wis. Apik iki lho wayang. Sama gene Pak Sus ketoprak iki kan. Lah kayaknya gudekku. Lah kok gimana nopak ta? Yo. Lah kaya Pak Sus, kaya Mas Dik, kaya Mas Gak. Nggih. Kuwi rak ngene. Oh, sok malam rebo pengerase gak ngidul. Ra mikir nek akine iki 6. Nek tekan iki no ki nganggo hol. Ah pengeras kene sing nunggu bareng ra mikir. Dadi anu aki pinter amper. Ya 70 apa pira ya. Gede no. Heeh. Apa anu mobil? Anu lan kok
toprame apik kan. Semono. Zaman semono ya selok. Yes. Berarti nggo mayang ya der tenan. Dadi orang iku ki loro, mesine siji, gandeng orang iku papat mesine loro. Nggih. Lah salonku mesine rak siji. Nggih. Lah mixere cara saiki mbiyen untuk ngulung mixer. Koyo balokan kaya ning tengah abang-abang iki kada anu-anu wis bunyi iki. Ono. Aku kok nggo mic iki anu, puluh. Oh, pun 10? Walu, aku walu, buat mesinnya langsung loro. Berarti di sini emang buatan dalang kali sinden tak? Lora. Aku harus pusaran duit kuwi. Mau kok bikin dalang ini lumrah zaman bambahmu. Kuwi rak menggon sinden karo nggon dalang. Nggih. Kuwi bikin kuwi dot. Son kuwi ana ing alat cilik ngono sing digawe iki kayu. Dipaku-paku depi jenenge input. Oh, nggih, input nggih, nggih. Kuwi anggere input iki suloyo, bapak iki tancep kayon nggih mboten, Mas. Kayon Mas. Benek iki. Cantu jari iki dandani input. Ono selot dalan. Lah liyane mboten iso dandani? Aya-aya. Tukange yo ora mudeng. Ora anu kaya bapak kuwi. Dadi kono iki aya-aya dirangkep ke saking suwene. Kuwi ning kayone bapak dandani input. Wah, sing jenenge mesin iki dot nek diceklek ceklek. Ngono kuwi teng lancar kae. Nggih. Lah ning sing sak kok ping kuwi, ping lengo gesoke lho. Nggih. Ning sak dioduran kae teng lancar. Kuwi rak sirikane gograk. Dadi bapak iki ngene. Pit ontel kuwi, ban iki diketok di anu ngene dikompo. Nggih. Dadi iki mesine ya, mesin iki dikalongi iki wetengen kae ban. Heeh, doke nggon kotak dadi nggo digoncengi pit kuwi. Nggih. Kuwi nek gugrak iki anu ngono. Enek sepekere lah. Bapak wis wis pinter. Hai kang tuwo iki tukange pengeras. Sakjane nek ngepit ra tau banter jeket to gojeng. Jeket to. Gojeng mesin biyen. Kuwi sing jenenge anu dot horn. Nggih. Biyen nek jenenge rak torong. Torong. Slender. Kuwi ember ditambahi ngene Mbah Dul Basir iki tukang patri. Nggih. Bapak kuwi mburi iki ditambahi ngene, dinggondok kaya speaker kuwi, speaker kerdus kuwi, tutup gled ngono ning kancingane. Nggih. Kuwi dipanekke separo wit kambil ngono. Wis paman, paman Arya Sembuni, lho sore iki wong wis ngrungokke. Panjang iki, Mas. Nggih. Wah. Iso ngoten nggih iki. Kok ya suarane kok iso gandem iso iso. Nek berarti niku son niku dhisik ya gleleng tenan, Ustaz. Bapakku jaman sekolah yang desan yang tuku ke Solo gini Cina, tukangnya son kuwi jenenge Naryo wong jahil gondok itu dituku sak tukangnya son kuwi mergurung ini kong jam ngakak kuwi nek bapak mainnya darah mbak lali wong sing ngatur rak simbok, bapak itu mau karek mayang sesok neng belanten sing layang awan panggah panggah ini lho bajut neng manggung ki engko sing mayang Basuki. Nggih. Oh. Nggih. Kuwi nek darang mbek lali akine jebuk ngene Ramli. Nggih. Lha Ramli. Bajut neng gone anu Ngrundul ki darah Klaten. Akine jebuk ngene Sikim. Nyewa. Nyewa. Oh. Ya iki Prabu yen mengko ayu gegatok cek larung ku pateni ceklak kut kurang. Mereka kini mepet. Kalau lakon biar dulu. Oh berarti buatan urep terus? Orang. Sampah ini dipatah. Oh Allah. Ketok-ketok dandang jenak bumi gonjang kaki. Terus melu nih. Berarti itu on off nya tengah gini ngarepe dalan. Sing tukangnya. Oh tukangnya, berarti tukangnya kudu ngerti. Nah melek. Tukangnya ini. Nek akini mepet gak lu yang ngerti. Iya. Berarti gue nunggu jegras. Ayo kekacauan tok cek langsung cek tok cek bumi goncang wis meneh iki tahun pinten ngoten Pak De? Lah 60-an. Tahun sudahan sudah sudah ning niku dalang pun
pun duwe apa ngangguk wayangan pun nggih son niku. Ya mung bapak tok kuwi. Lah liyane seksine nek aku goro. Mboten. Kamane kaya Mbah dhe Mbah Gondontong ngagem son. Terus kamane Mbah Diyun nggih. Niku riyen nggih nggih son kan. Lah ora lho, lah son sapa? Lah terus wayange pripun? Sewan sing pengeras niku. Dalang biyen iki wayang tanpa pengeras iki biasa. Biasa. Oh. Wong dereng iki wonten kupeng mung sak. Mungkin jawaban di Sol ini pun gumawang suara biasa seperti ini. Biyen burung kemaru suara-suara. Kan sih sepi kan. Cetok. Neng orang gosong sih cetok sih. Orang. Betul maksudnya tanpa son sih cetok sih. Cetok. Mending kan mas. Tor uang ini nggak ada sih. Neng saya kira uang itu tuh berbiji. Gak wayang. Biyen wayang aja tidak. Kok dibuat? Karena bulan kerer, Berarti di sini dereng disiarke lakon iki ini dereng. Ngertine kudu gateke dalange ku ngomong apa. Terus ngene, Dot, bapak kuwi mbiyen karo wong wayangan kuwi kaya duwang liya kabeh manjing dadi sedulur. Tapi Pak Gondo nyuwun Pak, apa kondisi biyen urung pangani bagyo? Kondisi jatuh. Oh, pambagyo. Atur pambagyo. Ya bapak iki ceksine ya iki jatuh sik ana anu. Aku nek goro aku dibantah karo piye. Bapak iki tancep kayon mesti nuwun sabung para tamu. Bapak iki jatuh keperluan kuwi. Lo nganggih mic nih ku? Iya nganggih mic kuwi. Terus kuwi dotnya arm bacot dot kan yang perjalanan jauh sing gua anu ki gerobak nek ora nek darang daru anu dusung wong lah. Sunggi muni sendruknya balik muni pelok wis ora enjok sing pelok wis disundui sundui wis bapaknya Rasulan Karang Pandan yang gini. Jut Mbak Jute Rasulan ngendi? Di Soklon kono. Kuwi wong sak desa kuwi dore ne bangun kuwi. Jiri kok gak nemen. Oh, gotong royong. Heeh. Dadi aku nek jerak, aku wis ngrasake. Aku muni pelok kuwi ora njaluk muni slendro mergo sing slendro wis disunduki wong mau. Oh, tapi pindah. Sama di sini. Ning ngoten nama lagi musuh ning wong. Lah, iya. Ya padahal itu gerobak. Nek zaman bae po nggih boten nggih mik lho. Wong isih kalian nggone Mbah. Are wis enek pengeras yo nyewa. Nyewa anu teh Pak Minyo. Saya itu to Solo. Minyo Solo. Bapak di mayang ning Legonan. Nggih. Pakmu gedhe iki digonceng ki mbahmu. Nggih Mas. Nusul si mayang bapak sing mbok marah malah. Pakmu gedhe lho lho mayang ngene iki. Aku niku sore nemoni Pak Gondo niku ada tetak kula kok arep tetak mantu kuwi arep ngangkat ngakon bapak. Ya suwane anu sepuh pundi? Ade, Mbak Gondo utung kan bae. Ya bapak aja. Nggih, nggih. Ya tuwa tuwa bapak iki. Nggih pokoke kakang sithik nggih. Bapak iki. Kuwi Mas Mantep karo Suwadi Mbah Ibrahim Rono kuwi arep nyambat bapak pun mayang kon mayang petak. Bapak pun mayang neng budi mas. Lanu manis manis. Jeruk manis. Jeruk manis. Kan orang Pak Gondo Margono tuh. Lanjut. Cidane. Cidane lah. Jadi Pak Gondo untuk. Mana lo? Lo neng Pak Gondo Margono sih tuh. Pak Gondo Margono. Pak Gondo Mayar tuh. Hah? Pak Gondo. Mbah Gondo Mayar. Pak Gondo Mayar. Gumpang. Gumpang. Bang Rol. Bang Cili. Kuning atau gimana? Aku rung serawung. Aku biyen nak karo bapak nang ra itu nang pedalangan mong gadangan di bapak iki bapak ora pengen dianu dadi dalang. Upama aku iki ketunggonan bapak. Aku biyen nak kabul ya dapur mau aku jendral. Ora petok aku kangelan. Bapakku ora itu anak dadi dalang. Mula anake kabeh ora di sapa bayangan ora ana. Padahal pati bojone karo anake. Nak guru, nduk insinyur, nduk insinyur nyan.
Pak Pujokoso ki putrane sarjana-sarjana. Anggrene kanca dalang apa wong nanggap ngono ya sengaja. Duk insinyur nyelana itu mergo insinyur. Zaman semono lho, Duk. Nggih. Saiki insinyur ku nggodho ablah nganti ora payu-payu kok biyen dalang ya anak insinyur, dalang ya anak guru. Wah, wis. Nek Mbah Gantong-tong kali Mbah Dion ini mboten sak leting ya. Tuwa bapak sithik. Ning maksudnya payune sak leting ngoten mboten? Berarti carane letenge dhuwure Mbah Dion sithik ya. Dhisik ngene le. Bapak kuwi nek mayang kuwi suara partai iki dicurahkan pada pekliyane. Lha ya jenenganku. Bapak kuwi biyen anggur kuwi. Eh kanca mandek-mandek kanca mandek. Ora ngambil Mas. Gue menjabarkan apa UPA, UBA, SSB pokoknya PKI PKI terus anu MDA, materialis, dialektika, historis bapak di luar kepala bapak bian pengen corong partai wajib beker ini gue ngalengin pak bian kepuasang uang nolong lu aku orang ngerti ya, hari ngetah lah mulai pagi. Kita kan ada kayak malam berkawan kita kuno. Ya aku nonton pak. Gak nyusul kan bayi ni ku? Ah. Tembok kunang ni ku? Mau zaman aku lah coba cile mata tak es coba. Wah seneng ku. Banyak teteh ya. Opo bantai ini ngelomet tengah. Wah, nak bahkan tak boleh menjadi. Arab pertinan apa? Anu nih? Di bantah kusan. Nek suantene pripun sampean? Suantan, kasepuane pun kowe pun. Nek suantene pripun? Suantene ya kaya suanten kuwi. Serak-serak basa. Oh, wonten niku. Nggih model-model ngaten kaya Pak Tangga ya wis. Nek ngene lho, Dut, dalang mersudi swara ora saiki. Nggih. Karena ada alahnya Pak Anom Surat. Nggih. Biyen ora eneng dalang iki. Suarane sorot. Mersudi kok suarane mengkung ora eneng. Sebab biyen iki ora eneng dalang adol suluk. Mergo ora enek mic barang niku dasare. Kejaba kuwi suluan iki mung diencokke karo adegane apa? Nek yuja sing jano ya Pak Adi Sugito. Nggih, nggih. Luna iku ino ino sak pitur dhewe lho. Biyen dalang kuwi yang ngono. Berarti dhisik ngudine mung kawro. Kawro. Nggih, kan bakar niku mbah bar sak jeringe dados manungsa menika menopo kasus gini sini kidung sak menika ya terus saking cahya nopo saking sing alus dados saking nopo sing dados ajan kasar ini saking bumi berarti sabut barang buatan gagas ya nge sabut barang buatan pateon sabut tapi karena Pak Dijoko saya putih buatan kalau jujur mawan sing ngeceh ini bapak no berarti Pak Gondolo perangannya Karno dan Karnol Gatroco. Nggih. Terus Anoman. Anoman. Niku wah nek iki dapat ya. Mboten nek cekelane kalih Pak Dyoko sae, Bu. Waduh. Pak Gondur sing tiru Mumah Yatno. Nggih. Yatno Keden. Lerendra pertanyaanmu. Pak Yatno Keden. Nggih. Wah, wow, ya pasane mboten. Wong ngene iki model-model e. Yo elok ya kan. Yo tebih jenengan berarti. Nek kuni ya ono kae. Wah, iki pancen-pancen kuni. Sing kuni mayano apik kaya ngono ora nyundul karo bapak. Nggih. Pak, iki nggih guyange nggih termasuk. Nggih. Kae niru bapak. Diplet kan Pak Gondo niki. Wah, ceklar yo elok jenengan jane ge sae. Ning sik apik Pak Gondo itu berarti yo elok. Pak Narto kuwi, Pak Narto Sabdo ngendika ra. Mas, kayaknya ini balik sempat-sempat rata, mesti mas. Mas, aku zaman semono ngelok bayangan iso argi pae. Kuwi setiap gagalan karo patian, mas. Patian ditempiling setiap ini yang pecah ndak sih, yang ngelok. Pak Narto ini saking mantep, ya. Mereka dalang biyen ini, tak kira mas Brahim, Pak Brahim yang ngono, Pak Budi yang ngono. Wayang ki loro tengen ki beda nek tengen nungkah. Ngoten Mas. Nggih. Saiki ra dalang ngendelke kecer karo bedo. Nggih karo son. Nggih. Karno niku anggere di
atau sikut ngono ae. Ngono dadi ngeten kabeh to. Kono iki dulur kaya tenanan iki kok. Nek keprakane banter pundi kalih Pak Dyoko? Wes amin. Ning sling-slinge anu wijak. Kowe leren ta ya to. Tak ketombong ngono lah. Niki nuwun sewu. Nggih. Nggih ya duwe mriki. Ribon. Sesuk njaluk duwe mriki kuwi ana iki. Dadi Pak Dyoko mboten iso bantah. Ngene ning nek adine ngotak-atik kulite. Nggih. Bapak salah karena zaman. Nggih, zaman. Pada zaman itu belum sehebat zaman. Tapi kan di waktu niku zaman niku Mbah Gondo pun secara politik pun saya, ngono lho. Wah, kalau nanti dipateni di luar politik. Saya eling lho. Dalam politik itu PKI mboten. Bapakmu mbiyen to, tenang nek muni. Kuwi gancar partai ini UUPA, UBA, undang-undang pokok biasil, undang-undang pokok agraria UPA, SSB, selup sepertun beras. Kuwi wah rinci bapakmu. Mau lu mau bapak ini ngon sebu ya suge-suge dalam pada saat ini enggak banyak saja ini caranya kendel-kendel ya sama Pak Dyoko kenten ini balah pengundulan aku bian mayang kenal Soekarno, Sukinwe, Karno ke Kupeng, bian bangsa Indonesia ini bergetung itu karena kemungkinan datangnya Bung Karno, Ganyang Malaysia, tapi itu deh. Soeharto, Sukinwe, Harto ke Bondong, presiden terkaya di dunia, aku rak mayang ngono. Oke. Dia anak jenenge Tommy, T-O-M-I, anu, tanpa ongkos memiliki izin gaya pabrik. Oke, dia pun menangin ya, dia, oke. Ini masih aku ngeringin nak? Rata-rata ya gane amang-amang nyawa. Amang-amang wis nangkep meneng amang-amang kok. Lha jaman manten kulo pun RW kulo pun walalalalala wis. Kae Pak Swargi Pak sapa? Pak Bejo sapa? Ane Pak Walidi. Pak Walidi. Walalala. Niku mak tentara pensiun tentara. Niku wong ganas-ganase wong tenggen kulo yen RW. Wah pun mrid pokoke iki aja nganting kan mbok partai. Wis wah ngene-ngene. Pas gawat-gawate kan pas dadi manten kulo. Iku pas gua gawate iki. Aku lha sing dadek manten ora nonton. Lha. Nika pas reformasi Pak Dik. Lah nika pas reformasi nika ajeng kurang sih sare. Lengsare tanggal pinten nika? Mei ta nika? Mei tanggal pinten? Bali. Kula Mei tanggal 1 soalé dadi manten kula. Mei tanggal 1 97 lah. Mobil Timor, T-I-M-O-N Tommy itu memang orang rakus, aku mbien ngono. Bibi habis bikin bingung dari pesawat ora di payu didel, pesawatnya jenisnya tertuku sing tuku ora tuku-tuku ora tuku-tuku mbien ngelopok didelnya beras neng Birma wah, disini tenang, lu di mantan ini udah kayak amang-amang nyawa kayak kak nonton gengkulan lagi FBI ndang ngudu dong nonton ketua kabeh ya karena pun kan gak jatuh ini buat rawo kayak ten dia kulo mas Jakarta jadi kan ngepel mas Anom mayang neng UNJ yeah. Ya aku minta ke dandang gulo gitu naikkan BBM gitu yeah. Terakhir lah dandang gulo ya SPY ndak mudu no masuk no tepuk tangan no bareng bayangan di natalis berikutnya duseni Pak Soko merenik ke aku Pak Joko timbang mungkin kalau alasan berbunuh ini pun mang kejar pertanyaan jing ben natalis niki mboten ngati jenengan nama ki Pak Anom mboten kerso nggih mboten ono apa iki kan jaman semonten ya ngomong masalah ngonten iku ya walah ya medeni tenan pripun di sini kan tak harus ditekan jadi backing jadi kan sih tentu sih Allah cuman pernyaman itu pak udah ditembak harus wargi mas terus kan si Pak Dyoko nek mas terus nih kan wargi ini aja enek celelekan nih enten celelekan nih Pak Dyoko serius kok ini Mas Entus ki ngono kae rak setelah Golkar tumbang. Nggih, setelah Golkar tumbang, terus jalan sak derenge tumbang. Terus omong titik ngoten dhisik kan walah. Terus nek mantu enten-enten celalekane, jek enek guyonane di kaya ono sipono partai atau mlebu pemerintahan, tapi enten
enten sisipane guyonan. Lah jangan serius kok. Sopo sing ngrokke ra wedi? Jaman semono kok. Lah aku lak ngene. Iki aku arep ngedeke pantai. Apa? PKI. Anu petule PKI mesti ora. Oh partai kok nganggup partai terlarang, partai termurah weh oke aku. Dati liang ini kita anggap partai termurah, partai terlarang. Nggak ngeyak tapi. Ini yang saya takkan gelelahan. Wah gurung dia ini gendino Golkar, wamrok dek. Golek aku gendek tak mayang. Mau butuh orang yang bayar ya itu jaman semua. Ini gue yang lapangan manggung. Lapangan manggung. Terus dasarnya jangan je mayang ya ora butuh duit tak. Iya zaman semana. Nanti saya mari ya Pak Dio sabuk galengan lah. Orang aku itu tugasku ini biar memberat membangkitkan keberanian rakyat melawan Orde Baru. Mengkui. Ya bar mayang neng lapangan manggung sing golek lahan iki. Lah nang kabupaten Belali dadi masalah. Nek kowe wae saya kok cangkem elek wae. Lah mobilku kelingan ta, aku di sedan abang ae. Akot nggon. Kudu akot. Sing anu lho. Ah opo lali, kudu akot. Lah dinego ning kantor aduk yang begane PDAM. Lah nak lu kumayang neng manggung ini gak kasih aja neng neng mobil gue. Iya. Lah sing disopiri adikku ini gak bose, Pak Mul, bos PDAM Belali. Iya. Lah iseng nyekleki kasih lu kumayang neng manggung gue. Sing sini saya yoi kakang gue tuh gini, Pak. Aku dipanggil neng Ida Kop, bian. Eh, dia kok, malu cik bocah. Iki ngene, izinku tak izinmu tak cabut apa kowe mayang sing bener kaya wong mayang lumrahe. Impun nderek Pak aku ya ngono. Iki dakep niku iki singkatan ikatan dalam kebudayaan. Nggih. Cara saiki ya padhi ngenten niku. Ya. Wah, biyen ketuane idaku apa iki jendhek kok gak gas aku. Aku ora ditegori kok kodim kok. Polres kok dinas sosial. Tau anu apa ya pala politik ku ya yeah. Sospol anu kesbang lima spol tau nek sospol nek kesbang ini kari-kari yes pomo sak niki le sak niki kesbang lima spol ini aku ku tutup gartu gori kok udah ngga pola pinggir mayang itu orang ini mesakna aku nge pak aku ya ini jaman semua itu nangga Pak Yoko ya tetep buatan tetep seneng nih pedih. Kalian buat nonton ini gini ku. Yang nangkap jane kuat bayare seneng ngalih nonton oke ini. Buat nonton ini gini perkara pangan di kani. Gue lah lah. Iki udah tidak udah udah tidak berluang dan so nak kurang nih buat. Wong ge. Gajinya besar. Aku di kerumun. Jadi aku bener kan video ini jangan. Hahaha. Kurang tahu. Ayah di Surabaya ulang tahun juga. Ini titik loh memberi masukan. Kesini ada di tempat di tambang putih osok melu. Daerah kulit pulau dia. Iya. Ngeten Mas, riyen biyana pedalang dimbani dening orang-orang ahli. Nggih. Ya ta? Nek aku ki rak liyat dadi surane sing elek, surane sing ngarah. Beda. Sik liyat. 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 Aku biyen koperasi Soeharto. Sing menguntungkan anak-anak aja aku lahan gabut mobil nasional. Wah, aku apa? Koperasi
ditetapkan tanggal tahun ini aku apel pun dia tidak pengi ngucap gitu. Saat ini macam nengenten itu pun betul nasik saat ini suasana pun bebas itu betul nasik. Mula aku dewe mawas dia ngeren aja. Nggak ngira eneng. Mula nak ditomongi pada jane. Wong itu pun tempat ini kali jangan kok buku lah. Lah aku mayang nih gak ditangga aku ki gak nuntut tanu pas saya ketiak pun gak dagelan kembang. Aku main yang korot di sana ini gak ada uangnya bu. Mas upami kulo pun petang puluh lima jan pun murah. Mau nak otong petang puluh lima ni kubak. Buatan kan mau cerita dari barat petang puluh lima. Di tomo jon delok sumono ni kok kau jual ngelang kan delok. Yo rapi, orang yang tak kumah yang orang tahu kok. Api orang main itu tak nak terima aja. Oke. Eh, dek ini yang gunung tak kesuwen. Nak gunung tak potong tak kemana. Sesuatu yang gunung, wah, berarti kutung ini, mereka sesuatu tidak dulu gitu. Ini aku pindahin di orang main yang orang kok. Nanti surah jauhan terang.